Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersama kembali dengan Mbak Eka di channel YouTube Warga Mas Gopim. Halo pemirsa. Hari ini aku mau nyumbang buah, guys. Di mana Mbak Eka? Ya di rumah. Ya salah satu pegawai kelurahan di sini, guys. Lunjane sebenarnya kemarin ora sempat tak lebokno konten, guys. Awakku memang lagi bener-bener gak fit, wesel pol. Dulu aku kudu masuk angin ae. Walah. Mbak kena isek nom-noman. Ini masuk angin gak mikir nom-noman, guys ya. Ya kadang kalau lagi jenenge wong ki daya tahan ki gak iso dihapusi, guys. Awake rada ndang mulai nyuci. Penggaweane yo siku. Pokoknya konten variasi apa lah, guys. Nek iso aya metu yo metu, nek aya buah yo buah. Mbok kon metu ae iki yo dana. Rincian dana nih wis pokoknya ditonton sak tontone nah wis. Cuma tak copot. Kadang lo tak copot misal. Wong kupingku iki kuping njaluke iki dileboni emas. Wong asine yo ora mojok tak dol. Ceritane iku malam takbiran. Kuwi nyangkut nang kene nang Ciput. Wal paling tak gosok-gosok ceblok nang dalan jenenge perintilan ngono lah, gandul-gandul ngono kok. Kuwi zaman di apa suwi, masalah ki sik cilik aku ditukokno ibuku kayak ceritane. Wong e bareng arisan biyen jaman biyen iku aku ditukokno kuwi ngono ceritane. Terus tak tukar tambahno karo ceplekku wis elik ngono. Cuwil kabeh. Pirang-pirang tahun kok ndelalah pas bodo yo ceblok ana acara ceblok barang aku. Pengene iki dan tuku ali-ali malah molo. Tak enteni kok seminggu gak ketemu ketoke. Pirang dino ya terus yo wis terus tak dol iku wong trae tokone ning Jepon ya doku ning Jepon. Soporite entuk arisan ngene Mbak Erna. Arep-arep ae. Lho jeneng arisan ki arep-arep iki, guys ya. Mosok arisan ki gak arep-arep. Jenenge wong sapa sing ora pengen duit. Ndang budal nang lereng. Yo ora sempat tak konten kandhani awake. Rumba-rumbu. Menanggo jilbab. Aku sendiri segi 4 iki awang-awangan ribet. Aku ki wong ora seneng ribet, guys. Tak ceritani yo. Ora seneng ribet. Iki wong tipe kalau bisa ora seneng ribet. Senenge simpel ngono. Tak salah endi blas onku, usah golek ira ono kok. Ndang kagungan juga. Oke, guys, sudah pakai parfum awar wong akeh ben wangi cari cucu. Wis sekarang karek budal wis kita berangkat. Ngene iki yo pernah ana sing loro Mbak Cipute. Aku ki ciputku ki ngene iki lunyu, guys, mloro dewi. Ora tak gawe ngene iki yo ora. Lho ki dienggo bahan komen. Heran. Kita berangkat karo tonggoku. Yes. Oke pemirsa, kita dubbing karena ada musik seperti biasa kalau hajatan kayak apa lagi, guys. Ada
musik. Ini aku maem karo tonggoku ki menune anu pemirsa, ana asem-asem ana soto. Aku milih asem-asem, tapi paling seneng ki asem-asem wong ewah iki rasane ku khas lho pemirsa. Seger enak. Iki ki nganu pemirsa, ternyata ibu sing nikah iki biyen iki ya tukang pijet. Apa sih ngono nek bayi lanung niku pemirsa aku kenal lho pemirsa. Biyen tau gawe PMT. Kadang kan jaman biyen kan cucu perantuk PMT. Ndek biyen nek cilike. Kuwi sing gawe PMT kuwi ibu kuwi lah. Anake kuwi pegawai kelurahan. Untuk balun jare mone kenal aku pemirsa. Iki kita maem sik tak terusno ndang pulang pemirsa. Oke. Guys. Soalnya biasa ditelepon Mas Alek, telepon anak lanang. Muga-muga ae ketampa sok sing disukai. Aku ki dadi wong ki berusaha untuk menjadi orang tua yang bisa menjadi teman yang demokratis untuk anak. Iki mang, mohon maaf aku langsung nganu dasteran, guys. Iki mau mampir ceritane iki ning dalan, iku mang aku kena samber moto sampai brosku ceblok pemirsa ning dalan gak roh. Kuwi kan mlebu kuwi apa madrasah aliyah Kalijogo iki mlebu, guys. Terus melu desa cabean gitu ya. Iki aku mau golek iki obat meriang karo roiko ku entek, kemana aku golek sak renteng. Bonjone ibu-ibu ki apa le pemirsa? Kutak kerekku. Wong iki ayem nek ya beras aman, minyak aman. Beras aman, minyak aman, nek ngono le pemirsa. Wis. Cuma mek nukokno jajan jojo. Betul. Kebutane Mas Santo apa? Pokoknya ngene iki lah, kadang kala iki nek ana tamu ya tamune. Ya kadang kala ya omawan kadang lewat mampir dolan, nek ora omawan kadang kala kancane Mas Anto sing duwe laundry ning kene. Ketok kelekku guys, maaf guys. Nah, cuma tak kenapa aku ngonten ku nengguri ki sekalian notoni blonjoku pemirsa. Lah iki mang asul-asulane. Ya anu unik ya asul-asulane. Aku malah seneng entuk ngene iki pemirsa. Mare apa mangkokku? Kuwi mangkokku pecah. Biyen ku niliki iki lho. Anak sepupuku kene, ndek bayine aku niliki. Sepupuku kene kok ya sik dulur pokoknya lah sepupu tah minduan apa. Kuwi ya piringe ya motife anyar iki. Aku malah seneng, guys. Maksudnya iki barang permanen ngono malah seneng aku ngene iki. Jarang biasanya iki kan nek buah dhuwit kuwi wafer teh, roti teh. Niki kok unik anu, guys, mangkok. Aku malah seneng soalnya mangkokku sing model ngene kae kenapa jarang tak ketokno nang konten masak ilang pecah ge pemirsa. Tak cuci nang keran jaba kuwi ora ketok, tak saleh nang ember bareng tak sok piurter pecah. Aku yo malah seneng untuk asul-asulan ngene iki. Aku nek kan iki barang permanen lho pemirsa. Nek wafer apa nganu kan apa jenenge? Nek wafer kan entek dipangan ngono, nek iki kan gak. Malah seneng aku, guys. Untuk asul-asulane mangkok. Jarang lho, boy nek cepu biasane iki wafer lho. Yo malah seneng aku. Ki mang terus nukokno bakso jujung ku mangan mbek Mas Santo. Ki mang masake menune sayur, menune mang prasmanan pemirsa. Aku njup asem-asem kepoe bareng tanggoku. Tanggoku sing biasa tak tukoni bensin eceran. Tak taruh sini. Mohon maaf ya, guys ya. Pendang ngombe obat pemirsa aku. Ya mohon maaf nek kontene mondar-mandir wong jenenge kegiatane wong ki ora siji tok.
Nek sirahe ngelu yo ngombe obat ngelu. Ngelu perkara kontane Mbak Eka yo sing bagian ngelu yo di skip ngono ae kok. Nuruti wong akeh mumet. Mas Santo mangan guys, aku sandarku mau ndi. Kenapa ora tak jak anakku? Karena ono sambar moto pemirsa, sambar moto iki engko nek kena bocah ki mah kena sambar moto lho mripatku neraja sampai brosku mang tekan ndi ra to. Tak titik nek menawa ketemu ada brosnya gede lho. Tak golekne jalan raya yo ora ono, yo ora rezekine. Saya pemirsa tak tutup kontenku. Halo Jimmy. Ojo lali lek Mas sampai keluarga Mas Goplem. Nek ana keluargane mbek kan Yus Pro sing akeh iki Mas Santo apa mang golek rokok apa golek apa ora. Wis yo pemirsa ya. Wis bar ya acarane yo buah. Kegiatan sehari-hari nang kampung yo ngene iki. Ana hajatan yo nyumbang, yo padha nek ana nang kene, guys. Aku malah seneng ki mang asul-asulane mangko. Soalnya aku ki memang rencana alah nek wis ana senggang waktu nyelengi tak nyelengi golek mangkok-mangkok nggo ada sayur di nganu pemirsa sayur jojo ngono ku lho sayur bening sayur apa nek mangkok kan luwih aman daripada atom ngono lho ya tetap semangat ojo lali lek kamu sampai keluarga Mas Goplem nek anakane baik kan supra sing akeh tetap semangat wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh ya beda desa beda daerah beda tradisi kita saling menghormati jangan sampai ada pro dan kontra dimanapun kita harus bisa menghormati adat istiadat tradisi orang lain. Oke, dadah.